panjenenganipun Bapak Lurah tasih malih badhe paring sawet. Iki dipun sawet 3. Pak Lurah. Nggih. Kok dengar? Oh. Agus kawil. Lek tak kandhani. Maksudipun kok dengar? Ora dengare Pak Lurah pancen blobok. Ora ngoten yo. Dono. Dia senajan tinggalin mbok menawa engko. Yen kowe ngarani Pak Lurah pelit kowe sesuk ora bidang rene yo. Ah, mboten Pak Lurah niku berbudi bawa leksana. Lek tak kandhani. Wingi kula entuk wedhus e. Lek Mula kuwi ana tegese lho. Apa? Ngelingkan sira. padha sumenyo Sabara iki gatekno. Pak Lurah bakal rawuh paring sawet marang kowe wong telu sak yuta. Alhamdulillah. Jane ilang nule loro. Nggih. Ilang nule loro Nggih, matur Iki sembahipun. Lek iki nek sing jenenge Pak Lurah kuwi wis bergaya. Mergani. Pasti besar wis rampung. Nek sumbangan tak yo wis. Nek lumpah kudune nek wis preso panggonane nang kene wae. Kok kados ngeten lho jenenge. Ora kok kados ngeten ngono lho, Lek. Jenenge apa bae kuwi mau kudu disinggahake ana papane sing bener. Nek ora disinggahake mesti mengilang jumlah uang. Wonten mriku niku lho. Ning nggih nyuwun Monggo sewu. ana lho sing bar kelangan akeh jutaan. Patang yuta setengah. Muga-muga mugi-mugi Pak Lurah panjang yuswa. Amin. Tambah dipun tresnani para warga. Amin. Mugi-mugi Pak Lurah tambah garwanipun. Ayo. Garwanipun tambah sayang. Mugi-mugi Pak Lurah tambah putranipun. Amin. Kinten-kinten mas kiat. Padake karo kowe kok. Menawi tasih kiat niki nggih bebas pulsa kok. Aku nang gegojekan. Aku rak yo nganggo kesel barang nganggo saya dadi aku rak yo pengen gegojekan karo kowe. Engkang bakal panjenengan Pak Lurah ngenipun ngasta bawah saged lestantun momong warga kanthi guyub rukun sejahtera dan bahagia. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Ora ngono kuwi Le. Iki Pak Lurah iki wis ora ngelu ning sirah mergo sasi besar wis rampung. Sing jenenge sumbangan sedina ping 4 ping 5 wis rampung to. Ya insyaallah sesuk nek upama rejane jaman jagung meneh iso kepilih. Iki kok ndoro Agung Barito. Menika wonten saweran malih. Iki ana swara tanpa rupa ya apa ya? Lha aku Agung Aku nek Barito. kaya ngono kuwi dadi pengen goleki. Kira-kira ana manfaat. Sesuk ra yo ketemu. nyuwun pamunten Kanjeng Agus Kawil. Sumenyo Sabdara ana saweran meneh nyo. Kanjeng nika kula nyuwun pamunten nika wonten saweran Atur. Atur jedrek. Iki ben wengi iki pancen bejamu cahayu. Jalaran sakwise sing kagungan son nyawel Pak Lurah banjur nyawel. Iki ana meneh. Ketua Pramuska
Mas Feli. Lah pundi Mas? Ki Mas pancen Feli piyambakipun jamu. ingkang pundi? Nyuwun pangapunten menika wonten Kang Mas Agung Perwito ning panjenengan wonten kiring kula dados kula bapake mboten ngantos. Mula kowe padha rumangsana padha mensyukuri ya. Nggih. Ora aja tak kisahne lho dong itu wae. Nyuwun pangapunten mbok enggal cekak-ceket mawon iki selek esuk. Ya ben sesuk preye kok lewat. Aduh, Kang Mas sinten menika? nyuwun pangapunten Kang Mas panjenengan anggenipun nenggo menika radi dangu awit kula badhe matur dhateng panjenenganipun ingkang sampun paring bebungah dhateng kula kalian para abdi menika Mas Felix. Nyuwun pangapunten, kinten-kinten wonten malih mboten menika? Oh, kawin lho iki. Mas Felix. Yo muga-muga wae ana meneh. Ning ayo ora minggu wae sing disawer. Lah, nggih. Jalange yo butuh saweran nggih kok. Gampel pokoke. Iki kula dipun keparengaken matur napa mboten Pak Dalang. Mas Felix. Mas Felix. Apa ngayu? Langsung bobo. Matur nuwun sih Mas, mugi-mugi Iya, iya, panjenengan iya, dijoli. pikantuk lintu wonten sanes papan, Anjir. langkung kathah. Mangke sak bibaripun menika kula nyuwun nomor WA-nipun sih. Jeneng nomor lho jeneng menika gede lho. Aku rak yo wis matur karo Kang Mas Agung Perwito. Kuwi mesti ana pamrih liya. Ning Inggih. Pak Belmi kuwi wong sing teguh imane. Aja padha wong biyen-biyen. Damar macet sing ngupetke mawon. Nyun sewu meneh badhe wonten iki nyamren malah monggo. Mumpung dereng bubar. Iki rumah saku aku kok mati dadekke tunggul. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Panjenengan menika mau. Jenengan menika grogi ta apa pripun tok kok tangan iki? Ora nggon koyo ngono kuwi le. Ning mergo aku nyawang awakmu sing aduh nek umpama dicekel kok kabeh dadi cekel. Ayo mlaku Pak yo. Iya. Yo nandhakne wong lanang iki tanggung jawab bojone saged makmur ngoten. Kudu ngono kuwi ya. Nggih. Ora apa-apa diajak. Inggih. Kowe padha guyon karo para lipur galih sing ora agi ora kepenak padahal. Leresan kula menika sayang lho, Kang Mas. Mumpun dhisik to, pengen banget. Leresan kula menika sayang yen kula minggat saking Kraton Kencana Pura. Kula dereng ajeng kundur wonten ing kraton menawi Kraton Kencana Pura lalu di Kraton Kencana Ruwu dereng nyawiji kok Kang Mas. Nanging apa seliramu krasan cuman mondok ning paguron ringin kembar kene. Panjenengan ngendika kados ngaten lho. Menawi panjenengan resani menapa menika pasuryan kula menika tak nggih krasan to Kang Mas. Napa malih wonten para abdi ingkang Pripun ta panjenengan menika? ing para abdi ingkang kados ngaten, ingkang setya, ingkang menapa anggenipun sami nyambut damel lelatos menika remenaken penggalih kula Kang Mas. Oh, apa pancen Yo minten aku sinta ya saestu to kan. Ya, ya ora kleru Kang Dan. Ngeten mawon. Kalau tak Rupane ya oleh. gawe pendidikan menawi ditanyu badhe pendidikan kalih. Nggih Ndara, nuwun pamunten ya kula badhe wonten wingking pedamelan wingking tasih kathah. rampung-rampung. Nggih mboten namung pedamelan mung kula nggih wonten kangsenan badan Kang seneng karo sapa Pak? karo Mas Gunarse. Karo Kang Gunarse saya mau lho nang bumi. Pendidikan sakit tujuan.
Ora. Nggih. Arep piye, Dik? Butuhake apa wae. Nggih, sedaya sampun sampun. Kinten ibane mawon. Aduh iso ora. Sakit kok ngerti bener lembu kok. Nggih. Iki ora kata piye, Pak? Oh, kurugan ta. Nggih, mboten kula seksi natural. Oh, ora. Kula nyuwun pamit lumiyin wonten mriki. Iya. Menika Kang Mas, para abdi-abdi menika sinaosa nembeke mawon pinanggih kaliyan kula sampun kados ngaten menika damel raos manah kula menika pinah Ya pancen panguripan ing pradesan nengenake lepas padha pasebuluran diajak Karmel. injil Kang Mas. Nyekti nggonku teko ning Taman Padepokan iki. Aku bakal ngaturake nedha nrimo banget pergo jalaran sliramu. Aku bisa ngerti sisih ngelik sapa wong sing tansah gawe dedah ning wewengkon Kraton Kencana. Jatosipun kula lingsung dhateng panjenengan Kang Mas. Sedaya menika awit saking Rama kula Armelu nanda tangan ingkang dipun pujuki kaliyan Kanjeng Ibu. wedok karo Menawi dolan ning panjenengan sampun presa lan sampun mangertos menawi kula menika sejatosipun ugi krasan wonten ing paguron dingin kembar menika menapa panjenengan dhateng kula Mesake bapakku berjanji. Aku kok urung tanggap karo ngendika. panjenengan menika sak nyuwun pangapunten panjenengan menika sampun menapa akhir dewasa kula injih ugi menawi kula matur kados ngaten menika kedahipun panjenengan sampun presa sampun tanggap kula menika wanita Bela ngene-ngene iki. kula menika wanita panjenengan priya. Menapa panjenengan menika boten mangertos ta menapa ingkang kula raosaken saking liringing netra kula, glagat kula menawi satosipun kula menika kawit sepisanan kepanggih panjenengan menika sampun gadah raos tresna dhateng panjenengan Kang Mas. Yektine pancen aku wis krasa diajak. Mula ngiras pantes kanggo tandha nrimaku marang sliramu. Lan muga-muga iki uga bisa dadi jalaran rukune antarane Rama Prabu Mustika Aji lan Paman Prabangkara. Aku terus sliramu sambung tresna. Inggih Kang Mas. Sedatosipun ing semanah kula menawi kula menika pratelaken tresna dhateng panjenengan. Coba diajak. Aku kepengin krungu lain sih tresnamu marang aku nganggo kidunge Ngasipara kang lair saka jroning atimu lan mijil saka latimu. Jalma tatalan Sri delok lho. mangerteni 200 iki sairane. ngaten menika kemawon Kang Mas. Diajak. Jane aku bunga. Rasane atiku bunga. Kaya ora bakal tak culki anggo ngetep celiram. Ning iki aku karo diajak.
kula Pak Lurah. Yen tangkes burung jabar saya sering saya menawi menapa remen ing penggalipun panjenengan saged sesambingan kalian kula Kang Mas. Rasa ning atiku bener banget seneng ya mergo iso sesandingan rasane atiku gledhek jare katonake rasa tresnaku marang selira. Inci Kang Mas kok monggo lega. Yo, profesional. Ayen andika ngeken awalnya turun jogo dia Kang Mas, panjenengan oleh lawang watos. Mangke umpami panjenengan kondur mboten dipun bukaaken lawang, mangke panjenengan nderek kula mawon wonten gamping sewu. Lan mriko menika lawangipun
bikaipun menika Lawange mau ngombo. Panjenengan menika badhe mlebet sak wanci-wanci. Monggo lho Kang Mas. Nanging kita ya ono sing tunggal wae. Kang Mas. Sisih kula gawe. Kang Mas. Wonten ing jagat gumelar menika mboten wonten priya ingkang saged ngranggeh tumiyungipun manah kula kejawi panjenengan lho Kang Mas. Kuwi tenan. Semono uga biasa. Ora ana wanita liya kang tak tresna dijaba wong selirang. Saestu Kang Mas. Tenan kuwi biasa. Mugi-mugi kula kaliyan panjenengan saged nyamjekaken kencanipun kaliyan panjenengan. Muga-muga wae sing kuwasa tansah ngideni apa kang dadi karjulan kang Ayo nanti. Niki derengkong Kang Mas. Oh, sampun to. Waduh. Tendean terakhir. bisa kasembadan. Injil monggo Kang Mas. Kula nderekaken monggo.
tak topo sowanmu. Nggih. Bilih anggen kula jampani jeng pangeran Agung Perwito saha madosi pawongan ingkang damel susuh sampun angsal damel Sang Prabu. Wis oleh gawe. Nggih. Ya kaya ngono kuwi para praja kang gak karepan. Rantasi gawe lan sang kabehane bisa kasembaden. Nanging Sang Prabu ampun kedot ing penggalih menawi kula walaka sinten ingkang damel resah saha dalamipun Sang Prabu. Sopo? Kadang dalem piyambak nuninjih Prabu Prabangkara. Prabangkara dadi tekan semono tumindakmu. Ora ngira babar pisan yen kakangku dhewe kang gawe tletah ana ing kraton Kencana Rukmi anggonku gawe gegayuhan bangun bendung Segara Wyasa. Saben menika saking pambujukipun lan pamutrahipun garwanipun saknika sampun kula rangket kula lebetaken pakunjaran wonten ing Kencana Rukmi. Rak ya ngono to Jaladri. Nyun sewu Sang Prabu. Yo Jaladri, Leres menapa ingkang dados atur Tirtanapatih Bandhuaji punika. Awit ingkang damel ribet lan ngrisak anggen Sang Prabu bangun bendung Segara wanci leres kadang Sang Prabu piyambak. Menika saking para rusuh sampun kasil kula singkiraken kepara sampun kula rangket sedayanipun jumbuh kalih atur kawula minangka senopati wonten ing wewengkon Kencana Rukmi punika Sang Prabu. bagus Jaladri. Yo ana padha aja. Boten minten babar kisah menawi kadang panjenengan tumindak kados ngaten menika damel risak wonten ing Kencana Rukmi. Aku pancen ya ora ngira diajeng yen tumindake Prabangkara tekan sing semono. Mula saka kuwi saka penemumu kepiye? Menawi sampun risik ingkang saestu ingkang damel kerja tumindak kadang panjenengan menika sak menika monggo wonten akan pengajian Kepareng munjuk Sang Prabu. Kepiye Bandhuaji? Wonten kepareng dalem nan dalem kedah manggi kadang dalem supados perkawis menika boten gedlarung-dlarung Sang Prabu. Pancen kudu kaya ngono. Terus ana ngendi anggonku bisa ketemu kadang kunom Prabangkara kang tumindake wis ora genah. Nyun sewu Sang Prabu. Yo, Embok bilih Sang Prabu badhe pinanggih. Monggo. Kalau dherekaken wonten ing Kencanapura langsung kemawon Sang Prabu. Nggih, Sang Prabu. Monggo. Dherekaken Sang Prabu. ayo.
kados pundi Ojo dadi atimu yo Nger karena pun kak kromo marah siwiramu jalaran siwiramu wis asta bawat pusane adil ana ing kraton Kencana boten dados sak yo ngaku yen aku ki wong tuamu to iki tesih kok boten dados menapa Satos pun mangertos bilih koko menika pandulaning kawkanan para praja saha ratu-ratu yo yen ini lak yo foto selamat swana ning ngatane angsal berkah pangestunipun Bapa wilujeng lampah kula dipinake ini inggih nistakaken dawuh nggih kapan pur kula Bapa ora tekes aku tambuh marang panjenengan yo nggih iki liramu suwan ana ngasane wong tuwa dadi bagati opo nggih sak dene nyuwun pangapunten mobilis kula kanggo mboten sowan wonten kagem anu meneng ingin sajid doa arep wekdal menika negari Kencana Purana bendu sapa peteng pramila saestu kula badhe nyuwun marang dhateng kados amrih negari Kencana Purana menika saged nggih sak temene wong tuamu wis ngerti ning apa tumindake panjenengan sampun nyunggono yen tumindak panjenengan gawe cerita ana ing Kencana Rukmi lan rusak bendung segara wis pilarestu awet sedaya namung nuruti panthaipun karmu karwaken kula tresna menawi kula boten saged nuruti kekajatipun karmu Karo ibu bos pak saestu katresnan bila kula boten saged nuruti kados pundi sakipun menawi karmu kula lajeng nesu kendang saking negari Kencana hatimu ora ning sliramu saiki wis nggono yen perkara iki tumindak sing ora bener kuwi entuk pacoban sing Gusti kamu bila leresku yen ngono sliramu kudu manut terus perkara putramu sing tok kuwi aku sakit empati sakit ning sing perkara nggonmu tumindak iki wis tok lenggono karo putramu lan kowe bakal tumindak sing becik bakal nyawiji marang Kencana Rukmi sakit wis Dewa Dewa sakit pamutah kamu kula emos kados pundi risaing penggalipun Kang Pas Prabu kula namung nuruti karmu kula inggih kula apa sliramu ya wis ngono yen tumindakan koyo ngono kuwi ngersani Gusti lan ngersani kota janipun jedereng Bapa jalaran pinggeting manah kula tasih saged kula raosaken dumugi sak menika Bapa manah kula dereng saged mengkono Bapa ya perkara kuwi sesuk sithik mboko sithik mesti bakal nampa hatimu sing lungkah hatimu sing kaya segara lan hatimu kejembar inggih Bapa yen kapan kula tak paling meneh sliramu wis ngono karo putan sampun kapan kula timbalana ingkang siwun
dhateng panjenengan. Ning estu kula nyuwun pangapunten menawi kula menika tungkak krama kaliyan panjenengan jalaran Sliramu wis nata ing kraton Kencanara. Rayi sing aku wong tuwa marang aku to, Ken. Nurinjih Bapa Sabda Dadi. Kula tasih ngakeni menawi Bapa menika tiyang sepuh kula. Iya, Ugi guru kula. iya, yen ngono matur nuwun ya, Ken. Nanging sewu Bapa. Piye? Nika wonten Prabangkara wonten mriki. Lajeng lara-lara pun kados pundi? Ngene iki, yo aja dadi ati. Tok toto atimu sing bagus Sliramojo muntak rasane ngati. Jalaran perkara iki Sliramu priksa. Yen sing gawe dredah ana ing Kencanara kuwi kadang mono angger pratang. Ning piyambake wis nggono yen kahanan kuwi pancen luput marang Gusti kang pun dumadi uga luput kaliyan panjenengan sak para kawula. Mula hatimu sing jembar kaya sembaring segara lan jembaring bumi yo, Ger. Nurinjih leres ngendikipun Rama Sabda Dadi. Ananging raos manah kula tasih runtik. Kenging menapa kula gadhe gegayuhan ingkang sae dipun reridu kaliyan Prabangkara. Prabangkara menika kadang kula yambak. Kenging menapa dugi ingkang semanten. Kula dalem sewu Kang. Piye Prabangkara? Kula tumindak ngaten menika wonten dasar. Dasar kula namung nuruti karo. Kula mboten badhe wani dhateng panjenengan. Awit panjenengan menika kadang dosa. Tegantosipun tiyang sepuh kula. Kula pak kula ngono. Kok bilang grepat kula numpang aku. Bagus Prabangkara. Yogoni jejere satriya wani lakoni apa kang dadi tumindak lakoni lupute lan gelem njaluk ngapura. Yo rene ngersane Bapa Sabda Dadi ndak ngapura. Matur suwun. Cekak, Nyai. Satemene Bapa nyun preso karo Sliramu. Apa to? Kok Sliramu duwe kekarepan sing kaya ngono? Bapak, kados atur kula ngajeng. Pilih manah kula menika tasih pinggir. Amargi panguwasa ing kraton Kencanara kuwi. Sing kagungan kraton Kencanara kuwi sampun damel pinggeting manah kula. Ngantos dumugi sak menika dereng mari. Diajeng. Perkarane apa karo Kang Mas nanti hatimu keloro-loro. Perkarane Ono apa perkara sing sambung karo Kang Mas Prabu. Inggih Kang Mas badhe kula aturaken. Nuwun sewu Sang Prabu sing duwe panguwasa ing Kencanara kuwi. Iya, ora dadi apa. Panjenengan pangling menapa kaliyan kula? Sampun selak menapa kaliyan kula? Pangling mboten kula aturi mriksani. Sinten kula? Iya. Pak ngono. Diajeng katestane Kang Mas Prabu. Pangkir rumiyin. Kula dereng matur Kang Mas. Menawi panjenengan boten pangling kaliyan kula, kula menika pandhan wangi. Rikala semanten nalika kula tasih lamban, tasih prawan, panjenengan nelakaken tresna dhateng kula, ngendikanipun badhe tresnani kula, mundhut garwa kula, ngantos kula menika kula masrahaken tresna kula, kawanitan kula, jiwa raga kula katur panjenengan dalem. Pandhan wangi. Panjenengan ngendikanipun badhe mundhut garwa kula, ning ngatanipun ora tanggung jawab ning tanggung minggat. Kaya ngono kok dadi ratu ing kraton
saderengipun mundhut garwa panjenengan. Panjenenganipun Sang Prabu sing duwe panguwasa ing Kencana Rumi nelakaken tresna dhateng kula sampun nyecep maduning nyatanipun ingkang dipun pundhut garwa dede kula ning sanes kula ning panjenengan. Lara-larane kaya ngono. Sinten wanita pundi ingkang boten sakit manahipun, ingkang boten pesket manahipun. Menapa? Nek ngono aku menggari tuturane. Panjenengan kok wis-wisan. Jadi tresnane ngendikane kula ora ana wanita liya nyatane wis nyecep-nyecep madune gak tresnane. Jeboten kok wis-wisan ya. Yen piratu Kaki kowe iki biar gak tresnani kampas ngono to. Terus kapan? Anu urung. Nggih sampun, bertanipun kula sampun dipun jamah ajining diri kula, sampun dipun cecep madun sari kula. Sasampunipun nyecep maduning tresna njur dibuang kaya buang. Aku kok lemo-lemo kaya film kaya ora. Seblase ditresnani kok. Ana wanita liya. sampun Dereng rampung bapak, dereng. Kok sing benten mangan kula, Bapak. Sing kemutuk menika Bapak kula. sabda. Sing lara ati kula Pun menika kajengi. kula. Sing pinggir Mungkin sing aku- lara sak lara-larane ati kula menika kula. Mila kula kepengin micara kuwi digawe karang-abang kangge nambal ati kula, kangge nambani ati kula. Mangke rumiyin kula tak matur. Nek ngaten kepelo panjenengan kula boten jujur. Pasuryanipun manis manuhaya ning nyatanipun ati panjenengan diimbake kaya dene ndok kuwukan. Preso ndok kuwukan. Ndok kuwukan ki jabane putih jerone semu abang semu kuning. Jerone mambu. Ambune bacin. Nek mengke ngene diupamake wek dondong, nggih to panjenengan menika nek dondong preso. Jabane alus jelone. Ya ngaten menika panjenengan menika gambaranipun. Ning merga wis ora ana sarine, ampase wis dirampas ratu ing Kencana Rukmi. Lho Kang Mas panjenengan menika kaya gedhe aku. sampun ipandan kami kehadiran Kak Nyai Ratu semua batri jalan menika ana ngersane wong tuwa dido padu kaya Kadaren raos manah kula menika nek sak menika sumune nggih Sing sabar. Nyai Ratu sampun Nyai Ratu kula aturi nata penggalih perkawis menika ana mung perkawis alit aja nganti kaya ngono kuwi dadi perkara sing mengko ndak dadi ora karu-karuan jalaran ragamu wis ngenggono kalutan di Pandanwangi ugi sampun ngenggono kalian kalutanipun pun tampi menika sampun ngersani Gusti Kamurba ing dumadi menawi panjenengan menika jugingipun ingkang sinuwun Kabupaten Koro ing Kencanapura menika Nyai Ratu cucunipun menika ingkang sinuwun ing Kencanapura. Ngaten nggih perkawis menika panjenengan kuwatir nggono panjenengan kedah ageng ngapuntenipun dhateng ingkang raos supados negari Kencana Rukmi saged nyawiji kaliyan Kencana. Paman
Para kawan ingsun ing Kencana Rukmi lan Kencana Pura. Ingsun minangka utusaning Adit. Mula padha sira wigatekna lan sira seksen. Wiwit dinten punika lan salajengipun negara ing Kencana Rukmi lan Kencana Pura nyawiji. Gumrika lan gumerduk hambangun praja kangge mulyaning para kawula. Apa sira kabeh padha sarujuk? Sarujuk. Kang angka kalih. Dumadine bendung segara wiyasa yekti bakal kasunyatan lumantar daupe Pangeran Agung Perwito lan Dewi Sekar Mira. Mugi anatos